Awak biasa. Awakmu iki guyu utune cumplung ya isi. Bosa kala karo cakil. Ngomong ya assalamualaikum sih. Waalaikumsalam. Ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora panjenengan percaya. Jumpa kembali ke siang hari guys. Akan gembluk iki. Oh. Dirakan apa? Jangan gerakannya gembluk. Gembluk itu apa? Gembluk ya arek nakal-nakal itu. Oh, arek nakal, arek nakal, arek cili. Ini gede kan arek nakal. Gede. Ya kan, gede gue ngerti. Cili gue nakal lagi sewajar, arek gue ngerti. Coyo. Jangan gembluk jadi rip. Ini apa? Apa di temen? Mau gembluk itu apa? Bahasa gembluk itu. Masih Cak Mundi belum mengerti buka bahasa. Lu gembluk apa gembluk ya? Gembluk itu apa? Lho, gak ngerti. Gak ngerti. Sing ngerti mah sampean toh. Iya. Ngono lho. Nang ini ngene jeragan. Nang ini kan parikane tadi titi. Ono. Apa? Iwak lele, iwak sapi. Apa? Nyambut gawe kok jaluk rapi. Tapi kiri ta. Kene ya, kene ya. Tajuk Dina. Ah iya Tajuk Dina, Ria ngakan. Kare mule nyang kediri. Ngakan. Ria, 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 Ria. Tutup aku, Bro. Ria, Ria. Kare mule nyang kediri kok nyang pari. Apa itu? Dari kurang sendiri kok bisa pacari. Iya. Mabuk. Mabuk. Masa kalah karena cakil. Untuk situ lu sengguyu. Arang kok. Untuk situ lu sengguyu cakil. Nganggur nyawet kawai. Nyawet kawai oleh rong ewu. Rong ewu apa? Sing saiki lah. Baik, sing oleh rong ewu ngupoi gua. Lah sing mau, isu mau gak dihitung tak? Uwi ono ne. Delok iki mbok rondo ae kok. Iki salah dhewe entek kuwi. Wis jamu iki yo. Ana ya akeh yo. Ana ya akeh. Tek. Asta bungkus iki ne, Mas. Ngene. Ya menit. Nandi. Ngene lho, kurang mari kok. Ya gini lo. Mas. Ya, gak mau ngomong jare ini jam 10 aku rene gak loro ngono. Kan balik. Wong rene ini isuk mau kok. Sama nih sedono mangan pimpir aja. Pimpir. Oh, so isu mau bos kok bisa nak saiki lah isu mau gak itu. Bengi yo mangan mana? Nah, dijerakan kembel mana? Baik pun terpari anjurakan kembluk. Mana bosok kembluk apa kembluk? Ya paling iku anu paketane entek rip. Ora. Paketane entek wong kelangan sinyal lagi bingung. Iya ya. Paketane entek ben semrat mundur. Koro-koro kembluk iki mau lho. Bung, wah kandang ni kok semilir-semilir angin ni awan-awan. Ni awanan jenis aja, angin ni lo silir-silir. Tapi ni apa beduk mono bedo, sumuk. Ada beduk enak. Dah cukup sekian, kalau sejak ngomong. Kembluk hilang. Kembluk hilang. Saya kiri sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karimung waras ini. Karimung waras tok nang kene wis.